Saringan jalan para kandang dulur bala krida. Mana suaranya? Asal dinikmati dulur-dulur. Kurniawan Seletup derek bela sungkawa katur keluargaku Bapak Adiwiyono mugi katampi amal ibadahipun badhe pikantuk panggenan ingkang sae wonten ngarsanipun Gusti Kang Purbing Jagat. Sampun sami gawe kanthi dipun semanggaken ketemu wonten Pelataran Agung Pratandani dalu punika suwat parak alun-alun Tambak Boyo kanthi setunggal adegan tari kepang tem cacahipun para kadang putra kidul sampun dipun semanggaken ketemu wonten Pelataran Agung. Nono nunu nonong. Nunu sapa sing nonong, Bos?
Nek ibu jek. Ya. Ayo banjutke. Iki pasang mawar kuning kanggo